duit 50.000 belanjane duit 50.000 gawe sulan pisan apa ya cukup? Jadi cukup-cukup no lagi kalau 50.000 saya iki wangi nuntun lagi. Cocok to. Pancene bener jarene Bang Dul. Lapo nang ngene Pak Dul, Pak Dul barangku. Selingkuh ah. Tetap kakek yang cangkem, hati wong wedok ojo ngeyel cek karo wong lanang. Orang mbok ingoni, orang mbok openi. Wani rapi mas, kudu tanggung jawab. Mesti jawab dulu sih. Kece sedang kelon mas, ojo moro tangan. Jangan terbang, isin. Aku lu gede banyu ga iso. Mengarani bambu mata openi. Opong ini dibuka. Kalau nomor siji megawe nomor pitu. Mangan watu. Ilo panganan. Gemes aku. Ilo aku. Nganggur tahun-tahunan. Mangan ramelu aton. Cek gantengi raimu. Kayak ngono. Aku wis orang tua. Cepet golek nih surat dan dipegat undang-undang. Ojo nekat deh, ojo jalok dipegat. Sebab pegatan saiki surat dilarang. Aku ramah mempan mas. Mbak bujuk mana yang ramah mempan. Nyuruh aku gak iso, Dik. Pancene bener jare Pak Lurah. Lah nang ngene Pak Lurah barang. Lapo ngene iku? Mok kabeh dadi bojomu. Mendingan mbok keplaki mbok kasari, mbok pisui. Aja kakean cangkep, aja di wong wedok. Aja cerewet, Dik. Karo wong lanang. Orang mbok openi, orang mbok ganjani. Wani rapi mas, kudu tanggung jawab. Yang cek seneng, eo mas, ojo moro tangan. Mantep. Lockdown. Atang, cek gantengnya utemu. Seru lu. Aku wes orang kuat, cepet koleknya surat. Ndang dipegat. Gue. Ojo nekat dek, ojo jalok dipegat. Sebab pegatan saiki surat dilarang. Sebab pegatan saiki surat dilarang. Wes pekat mas, pekat. Mo kayak nopo pijis. Mo, aku lo ya mo.